Konten meneh guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik ketemu meneh ambek aku vlog kerja vlog desa lek apa-apa sing penting ora neko-neko. Mas Jangkar asal saka Klaten. Klaten bersinar guys. Kota kebanggaanku. Kota kelahiranku guys. Lahir ning Klaten, uripe ya ndok Klaten guys. Ya guys, piye kabare? Moga-moga kabeh saat ini dalam keadaan baik-baik saja, sehat-sehat selalu. Dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya, amin amin ya robbal alamin. Oke guys, lanjutnya konten yang mau guys. Jadi iki meh check out ya guys. Tadi yang ini iki kontennya wong desa, kontennya pemula ya, ajaran, namanya juga vlog kerja vlog desa lek rapopo sing penting ora neko-neko. Dadi ya ora neko-neko ya, dimaklumi wae guys. Minim pengetahuan ya, kurangnya seserepan ya. Jadi konten ini cukup konten gini ya. Ono apike ya deloken, nek ora ana apike ya deloken. Terus piye kuwi? Ya pokoke deloken. Piye oleh dong? Wis. Wis. Apa ini sing wis? Golek sepatu lari guys, ben kaya jaran. Kuwi 210. Ya wis kuwi tak delok. Ya kek endi tak deloke. Selak wengi ya niki aku selak ngantuk. Jadi sepatu lari, sepatu badminton, sepatu bal. Pakmu jan ra mudeng blas. Zaman ndek ben zaman sekolah iki ra tau kok jenenge duwe sepatu lari, duwe sepatu bal, sepatu badminton iki ra pernah ngalami duwe mah. Sing jenenge sepatu ya mung siji. Ya nggo sekolah, ya nggo olahraga, ya nggo bal-balan, ya nggo badminton, ya nggo lari, ya nggo nyinong. Jenenge Ya orang bukannya orang anu ya pancen wong dhisik karo wong saiki beda ya, iki perkembangan zaman apa-apa pokoke rengkek malah. Engko enek sepatu olahraga anyar kuwi futsal kuwi enek duwe ta sepatune. Futsal. Kok sesuk enek sepatu padel kuwi. Kayak ndi kok kayak cepet wis entuk apa urung kok selak sih. warna ijo. Kandhane kan warna ireng kok warna ijo. Ben wis ireng kabeh. Kon ireng nek sing ireng milih sing ireng. Aja ireng kabeh sepatu ireng. Sidone entuk rega 270. Ha iki 280 jenenge. Ulasane ndi? Lagi enek sing ireng lho. Nah, sepatu ku ireng. Ireng. Lah delok iki rupane kaya ngene iki. Ya, Piye iki rupane kaya ngene iki elek men. maksudnya? Lah iki rupane elek kaya ngene. Iki merek apa?
Enak merek era. Endi? Running Hayden. Endi? Merek sepatu. Hayden Heritage Ultra Stride. Hayden Heritage iki artine apa iki? Rati. Ora mereknya berarti merek Hayden ngono. Sepatu merek Hayden, guys. Tokone daerah nanti. Jawa Timur. Toko Jawa Timur, guys, tokone, guys. Toko Oren tokone Jawa Timur. Lah iku nek check out kuwi tokone paling ora 3 hari. Nek ora udan angin. Hmm? Masa mati? Ora ya. Ora. Beh, kok mati dhewe? Ora tak mateni lho wifi. Oke, berarti ya kuwi ra apa-apa. Tadi situ kuwi 280. Anggarane 300, itu ora 100. 80 ya. 100. Matahari iki lho. Kayane ora nek sandine. Ora sandine. Oke guys, itu check out iki. Merek apa? Merek apa gitu? Hayden. Merek Hayden. Apa ya guys? Sepatu merek Hayden. Pengalaman sing do nganggo piye guys? Sepatu lari. Nah, aku ora ngerti sepatu soalnya. Aku ora gagas merek kualitas sarta nggo apa, pokoke wis tak tukokke ndak kok ngomong wae. 280 wis kuwi check outen, nek iso COD, nek ra iso ya tak DP engko. Iso COD ra. Jika HP-ne mak kae di nggo tethering sik. Apa HP ku ngarepan kae sing putih kae? Alah, wah alon-alon nyambar kipas angin sing dandani wingi, guys. Mosok wisan. Nah, jadi ning kamar iki nek ra nganggo kipas jan hawane kaya di open kae, guys. Tethering sik, check out. Ya guys, alhamdulillah kontenku sing wingi-wingi ternyata ora enek sing nonton. Ya alhamdulillah. Ora enek sing nonton wae aku alhamdulillah guys. Apa meneh nek enek sing nonton, aku matur nuwun tenan. Piye? Menurutmu piye nek kontenku ora enek sing nonton? Seneng apa ora? Alhamdulillah. Ya bodoh kowe. Ya apa ya? Mbok ditonton to guys. Didukung, di like, di subscribe. Hotspot pribadi. Hotspot. Wes. Ya guys, mohon kritik dan sarannya kanggo aku kenake konten apa iki? Konten tentang apa? Balik neng sound system apa? Iya. Ya wis napa iki. Kuwi patenono HP-mu kuwi. Kuwi sing masalah ki HP-mu asline. Sik dipateni HP-ne ora kuwine. Kuwi HP-mu kuwi. Iki ya. Kok iso wong wis diaktifke kok ora enek keamanan kok. Broker. Hah? Oh, maksudnya daftar blokir. Oh, tak blokir toh. Wifi-ne tak blokir tadi tidak iso nyambung. Ya guys, tadi
sak omah iki apa jenenge HP ning omah iki ana 4 ya 5 guys. Ming sing ngisi kuota mung siji. Iki tok. Ditetring ngono guys. Aku ngisine 100 giga dienggo sebulan. Kuwi kurang guys. Ditawan-tawani wipi, enek sales wipi. Ting drusuk. Do WA ning nomorku tak blokiri kabeh. Wong kene juragan kuota tawani wipi. Wipi paling ora 200, 250. Iki tuku kuota 100 giga paling 100, punjul sithik. Nek iki ngono piye? Regane kuwi lho, mosok 300 punjul ya mendem lele. Tomboke kokean, wis sing kuwi mau ae 280. Ora gas HP elek wong guru tombo pengen kok ndak tak apik-apik. Ya iya kowe ngenggone arep pirang taun, kowe engko sak musim Berarti tuku. jeleh kok. Jelek tuku. Jeleh kowe engko wis ora pengen lari, kowe engko paling gotok nggurke sepatumu kuwi. Apa iki? Sing mau ae 280 ki mau ae. Wah, Kuwi dinego nek oleh. Sopi oleh dinego nek. ora. Mbah. Wes anu sing ki mau 200. Wes ta, terima ta? Terima ora? Ya cepet. Nanti. Wong kon ndeleng nggon keranjang ya tak goleki meneh ngono ora tau kae keranjang. Wis esuk iki kelas 3 to. Kelas 3 ki wis ora enek waktu tinggo jogging pisan. Kegiatanmu tinggo apa jenenge kelulusan iki akeh. Kowe jogging iki nggur ngentek kelas 2 iki. Garek pirang sasi guys. Desember akan Januari, Februari, Maret, April. Tang sasi ke setengah tahun. Apa setengah tahun ameh lari terus. Wes kuwi kayak COD ora. Sing ngono kuwi. Ireng kan ireng kok. Ojo iki. Karepmu cepet selak kesuwen. Lah ngantuk aku. Jek ndek garapan HP ngono ora. Rampung iso ndak sengeni wong. Wes kuwi ae. Ukurane aja lali kowe engko kleru ukuran. Sikilmu ukurane pira? Selawe. Kok selawe ukuran kok selawe to? Selawe senti. Ora enek sepatu ukuran selawe, ukurane 42. Selawe senti. Kuwi enek 40 kok keciliken. Yo ora. Bawa siji 42 kuwi ndroki sikilmu ya. Iki aku 42. Ya 42 kuwi kok. Ya aja kegeden. Ya karo aku ben iso ngenggo. Yo ora. Papat siji nakno. Papat siji sedengan wingko. Cilik lho lebare. Ora apa-apa ngos kaki kandel dobel ngono. Engko 40 engko keciliken. Sesak engko. Ora. Kuwi kegeden kabeh tuku. Ya kuwi ukuran piro sing kuwi? Terus ang. Ya wis 40 wis. Wis gak wis. Pilih COD sana. Sesuk nek wis teko barange di unboxing ya guys ya. Sepatune iki mau. Aku ya penasaran aku, sepatu lari. Apa nek nganggo sepatu lari terus mlayune iso banter ngono. Ya iso.
Lari cokoran guys. Demes kok. Wis ora usah diwaca ulasane wis kuwi langsung diliki COD. Apa ora nek ora kayak di TF sesuk kayak ndang di packing. Selak dian. Nek banjir montore ra iso liwat kira. Kok 300 280 kok. pas Heh? 300.000 Karo ongkire. Berarti mau 280 iki urung sak ongkire. Wis 300 kuwi wis kuwi mau nek kowe milih sing 300 swidak. Dadine kan yo 400 to. jauh. Lah 300 swidak ongkire. 300 nambah titik jam. Wis sing kuwi mau sing dadi 300 pas kuwi mau. Lah umpama YouTube wis gajian kok pengen sepatu sing rega pira tak tukoke. Masa Lah ngonten wis mang taun ora gajian. Makane ya diwangi-wangi gendang gajian. Nek dijak ngonten ki ya ready ngono. Ora nek dijak ngonten wegah. Iki tinggo masa depan tinggo ya tinggo nek hasilnya ya kena ragat-ragat sekolah, nggo jajan-jajan. Ngono lho Le. Mudeng apa ora jane iki? Mudeng ora jane kowe iki? BRI Ora COD ora iso berarti. iso COD wae no. COD karo anu padha ora engko mbayare apa ketembune. padha rapi COD misal COD kan 300. Engko terus nek TF BRI ya padha 300 ora. Nek kur padha boleh COD wae. Nek luwih murah ngono ora apa-apa. Engko nek barangnya ra sesuai kuwi iki tanggunganmu lho aku gak ngurusi lho. Ya. Berarti engko barang sing teko kuwi mbuh piye wujute, kowe kudu nampa lho, wis ora protes lho. Soale kowe kandhani ngeyel. ngeyel bi Wis tak omongi tuku ning toko wae to rega-rega 150 200 ngono genah barange iro ngono nek online ngono kan ora genah. Tekone gambare ngono kok tekone sing piye kan ora ngerti. Wis ora usah dibuka-buka kuwi gak wis diklik check out ngono wis rampung. Kesuwen kowe iki. Bulet ae. Kesuwen mah gak wis. warna apa ya Ireng, oh iya birune kuwi lho lah kuwi. iki Heeh. Wis kuwi. Apik kuwi wis. Putih ya ora apa-apa sakarepmu wis. Gak ana putih ya ora apa-apa. 300 sang Hah? 300 300 piro? sang puluh Iya to kowe iki. lah jare iki apa Lah kowe mau jarene sing mau lho. Wah, jan kowe iki wis mah. Wis sakarepmu sing penting regane sing mau 280 dadi 300 mau wis kuwi. Wis kuwi putih wis ora apa-apa wis gagas. Wis nek tukoke sepatu wis ndek sepatu kudune apa-apa dadi sregep nek kongkon ora guru lau. siap Nek dikongkon ndang mangkat. Rasa bukan alasan. Siap.
Terus nukoke sepatu adine genti. Kartu Ya lah nek kowe njuk sepatu lari kok Dapi yo njaluk sepatu lari genti rumangsamu. Wong cah kae iki melu-melu sing ditiru ya kowe kuwi. Kayak wes ah. Tawatane wibine lho malah. yo ae. Pira kuwi? Padha. Yes kuwi 280 tekan kene dadi 300 COD guys. Sesuk ganti unboxing. Wes. Klik. Alah ya. Ornone apik. Ono sing luwih apik. Wes tak wateni wis 20 menit iki. Oke guys, sidone check out rega 280. Sesuk nek wis teko langsung di unboxing. Jangan lupa untuk selalu dukung channel ini dengan cara tekan tombol like dan subscribe. Jangan lupa tinggalkan komentar di kolom komentar untuk demi kemajuan channel ini, kritik dan sarannya agar lebih semangat lagi dalam membuat kontennya. YouTuber kayak ngomongnya ngono kuwi. Iki aku melu-melu. Wong bodho, wong desa, wong ora ngerti apa-apa. Ya. Vlogger Jawa, vlogger desa elek ra apa-apa sing penting ora neka-neka. Wong Klaten. Heri Jangkar. Ojo lali Heri Jangkar guys, di like, di subscribe. Oke, terima kasih buat semuanya. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.